Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dul omah kae sing ngrusak kowe. Ngerti lagi diceblok kowe urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dir, ora entuk ron sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten jabuti tak ajar cebloke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilongko wae. Mutar kula wani neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man, oh sikik to tak stope. Lho. Aja ngawur gawar ngawur. Sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok le bedak-bedake temen antarane Ngamarta lan Ngastina. Rasa kakean burung tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu. Kok ya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayu. Langka ana dhisik bathange Setyaki. Lho. Wani haraku biyen wani saiki wani. Ora ana jamak lumrahing sencaki wedi karo para sata Kurawa. Babu baru. Ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati Maja Jangkah. Dibantangan ora dadi kandha jundang Raden Setyaki kene marganing patimu maju Surtayu. Marem raos sing manah kula. Kanthi wujud kados mekaten menika Pandhika Pandhawedari boten badhe saged duwe napa Ndrawati boten tentu saged andha dhateng keparengipun Paduka Pandhawedari ingkang sampun wujud nata Mandura. Praguta wonten dawuh sinuwun. Bantu kelawan Begawan Durna mboyong kelawan kadangku Taruna Ndrawati. Yai Prabu Kresna ngestakaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adikku Ratu Ndrawati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoga. Kanthi cara mengkono ora bakal bisa Yai Prabu Kresna uwal saka jroning Gendhoga. Mengko Gendhoga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndrawati angel mijet woh ing ranti suwe banyu sinaring. Waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Praguta wonten dawuh budhal dina iki sawawi kula dherekaken lho. Al-Fatihah tujuh Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Bloko Suta kenawan, Ger. Kula aturi Bloko Suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun sowan dhateng negaring Ngastina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karo-karuan. Lho nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun prisa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika Kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadhange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yai Sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumunten saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Lho nuwun sewu. Kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babagan menapa? Ngupadi wonten pundi dunungipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kala wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggrahitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan mung kari paring dawuh. Mung kari paring dawuh Yai Prabu utawi anak Prabu Sedewa sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pangapunten kula boten badhe bidhal wonten negaring Ngastina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih, katone suci, katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa, Nger?
ati Kresna keparat kowe. Ing sekawit kowe kuwi wong tuwa, aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembug kanthi becik-becik, dirembug kanthi apik. Kanthi rembug bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi panca bakah. Ning bareng kowe ngunekke to Pendhita Durna ki Pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika siripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mboten nderek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampeyan mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh sepados ndelik. Ana tenan apa? Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngatur iki mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem, tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak jagat raya. Nek sampeyan ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Oh, nuwun sewu, cetha Ratu Darawati ku yen titis Wisnu mung kandheng ning pangucap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titising Wisnu, sampean ratu watake angkara budine Candala. Mangke rumiyin, sampean ngarani kaya ngono dasarmu apa? Lho, dasare sampean ora gelem tetulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dak-daning pasulayan perkara niki, dak mang dadekke pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadekke pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik, sampean sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampean wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon? Wah, Kresna kakangku, Werkudara rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to? Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mengelingke, aku ora edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek kowe arep karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi apa piye? Aja kok meng kowe siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yen ngono apa aku kudu ngruda paripeksa karo Nata Ndarawati. Lho menawi panjenengan badhe ngruda paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya. Ha. Menawi mboten purun titenana karuda paripeksa mboten wonten mriki papanipun tiyang Paben mboten sae wonten Jawi menawi monggo
Koko Prabu kenging menapa namung tetulung dhateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awel miwah boten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legara. Mekaten inggih sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu wiwit mudanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun boten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang Raka Indrawati sowan dhateng negari Ngastina, tumunten sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina badhe dipun jangka pejahipun ingkang Raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuwataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinandhing karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sakmangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari panguwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi ngantos sakmangke Begawan Durna bapa menemban nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung betha kadang kula pun Setyaki, nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sakbiyantu. Utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sakbiyantu kaliyan ingkang Raka Indrawati. Miwah Werkudara mboten purun ndhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka Indrawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten Setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si Adi kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pun kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangani dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku ki ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing bisa diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener Swita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskita ngesti, ngerti sadurunge winarah, ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho, aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep Swita karo sapa coba? Ora ana sing tok switane. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe kuwi Swita Durna, kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak ki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ya ora entuk aku ngewangi karo kowe, nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin.
ora kepeksa. Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho kok iya ning ora tenanan piye? Wah, Setyaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora buli lan ana kula ngrencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Mengkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula saged. Lahir batin Janaka, Lahir batus kok ora bu. ya yen pancen kaya mengkono. Pun Kakang wong kari manut. Lajeng kemareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngedgari Ngamarta menika sampun ketingal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadang kula pun sedewa. Mboten pati-pati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Praja Indraprasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadang kula pragil Yai Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, Nggih. dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para Sata Kurawa. Yo, ngestake dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tatanan para kawula lan wadyabala aja nganti ana ingkang kesempyok ing ngaradan. Lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo atimu ingkang jero. Percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sawise wis paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta. Nek ngestaken dawuh. Budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kawula ana nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangku Yayi Nekula. Mundur sang Rekyana patih undang Prawadyabala. Prawadyabala saweka kobar kunang posor tambur myang suling. Posor tambur myang suling pepandhen daludak. Myang bandira kakandha mawarna-warna. Om Kakang Durna priye kabare? Anggone si Kakang kepengin mboyong.
Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora? Wah, pripun Mremban pikantuk damel menapa mboten? Anggen jengandika badhe mboyong kok Prabu Ndarawati kepareng ingkang putring Banjar Jungo mundur sasana Cemadong lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bawa putra pun Surtayu Cemadong dawuh. Bawa Mremban putra pun Kartomarma Cemadong dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Swatama Cemadong dawuh. Dicune wonten dawuh Kakang. Nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra Ndarawati tu nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadyan kula wis gawe-gawe karti sampeka. Yen ta rawuh anak Prabu Ndarawati dikersakake dening Sinuwun Prabu Duryudana parandene nadyan kathah waweka ingkang dipun ngendikaaken lerekipun namung badhe boten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados paduton antawisipun ingkang ngraka ing Sukalima kula kalih Sinuwun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datulaya ing Wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negari Ngastina. Tan wurunga badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapaken. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Durun. Krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora ming kewenak-enak kapienak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkata. Nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamunten lho Wani, mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidhal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Koko Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa, mengko ndak malah wonten tibaning korban malah mboten prayoga dadosanipun. Iya, Der. Nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tumuli mangkata. Nok-non yestaken dawuh. Surtayu Kartomarma Swatama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh ana negara Astina. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh paman. Nggih, ngestaken dawuh paman. Mangkata dina iki. Swatama mangkata. Kartomarma Surtayu Dursasana kabeh wae Parasata Kurawa rak wiji mbaka siji. Durgempa Dursena kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mbaka siji, ning maju amara. Dikroyok negara Ngamarta. Yen maju mbaka siji kowe tak bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nanging yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Estokna dawuh Kakang Penemban Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana.
tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitirane ngasta kang mitirane ngastane ngasta Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalanmu Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu lha iya Setyaki wonten timbalan ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna lho Durna mriki iya Setyaki wah panjenengan kok mboten paring dawuh menawi paring dawuh Durna dugi mriki marem ati kula. Kok sik urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti eneng perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki eneng perkarane. Berkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina. Lajeng Koko Prabu kersa ngono mboten ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajae tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa. Setyaki wonten dawuh. Ngundurke Kurawa sendika ngestakaken dawuh nyuwun diparilah piye menawi Kurawa sampun mundur durnanipun ketingal parang dipun ajar piye Werkudara entuk aku sing entukke wis wah caedan sing ditakoni aku kowe sing wangsulan lho aku rak manajermu to Pak entuk mak cilik entuk Setyaki wonten dawuh Mas kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu nanging aja banget nggonmu ngajar pendha-pendha aku weruh kowe ngajar Durna lek mung ngajar sak penakmu dhewe ora nganggo rasa kamanungsan asih jeneng wong ngajar kok nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon wis nek ngantem wong terus hi kowe ngono ki ayo ora lara kok ya ben ngono kuwi kok ora entuk boto keproke boto entuk gendheng keproke gendheng nek cara aku sah wow ngedan anake wong gemblung malah males ora Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok mangkat kok lho nggih ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja awat-awatana makmu cilik lho nggih ngestaken dawuh Paduka Prabu Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelarira wang-wang kaget aku Setyaki dasar para nyata Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungna tinimbangane tak obrak-abrik barisanmu lho aja ngawur gawar ngawur
Sing kudune tak rangket ki Ratu Ndarawati. Mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa. Kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina. Rasa kakehan gurem tanpa guna. Kok ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina. Surtayu. Kaya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayuh. Langka ana dhisik bathange Setyaki. Lho. Wani anakku, biyen wani, saiki wani. Ora ana jamak lumrahing Sencaki wedi karo Palasata Kurawa. Babu baru. Ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Adipati maju jangkah. Dibantangan ora dadi kandha jundang Raden Setyaki kene markaning patimu maju Surtayu.
minggir. Gathul Kaca Siwa Kartomarma monggo Ratri mundur ora bakal mundur lah ingaten kula kedah wantun kalian panjenengan kokan bebangal mati ha Antarja Swatama anane iki ayo Pakde Durmagati Antacena ya kaya apa aku sing tekaning pati jelas aku ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati pengen urip mundur lah ijo aku ora gelem mundur boyong Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu lah gelem tak boyong ning negara Ngamal to lawe lantas palang malang putung waduh ngecek banget iki ayo kaya apa aku sik sing ngantem manut ayo kowe gage mati jeneng aku wah edan mati kowe pecah diadiamu semplok kowe modal edan kowe anak apa ta kowe nyatane ora apa-apa nyamburinya lemok wangsul lho Bali piye Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe nggih pinanggih Setyaki sajaipun nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten man nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten lato. Nesu kula ditantang langkauna bathange Setyaki. Kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu. Pecah siramu, bangga utayone diadi, Man. Aku ya weruh kok. Nggih. Kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan. Nggih. Kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Welasur Tayu ke meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak. Karo Setyaki kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh nggih ming pisan niku bar niku sampean pirsa dhewe kula diajar Setyaki kula jotos mboten dirasake kula nyaut tumbak sing nguncalke tumbak sinten Man aku nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel pancen tak sengaja kena cengelmu to gengeng
untung ming alon. Dadi ming tatu sithik kula tumbak ngiwa, endo nengen kula tumbak nengen endo ngiwa. Setyaki oba karo prajurit mburi duncali godo candak saut. Sabetke tumbak kula cleng suarane kemenclang mletik metu genine. Mboten suwe tumbak kula disuntreng kalih Setyaki. Di apa? Disuntreng. Disendal ngono lho. Disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah. Pruk ngono. Kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol. Rumah sakit pundi man? Ada. Ajeng priksa. Mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro. Niki wae kula jangon karo sampean, kula nyawang sampean kaya kirik. Prek. Karta anu Surtayu ki nek karo aku jan ketok kaya dem-deman. Bejah kula man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Gatotkaca. Kula wanek-wanek iku kula antem mboten napa-napa. Kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semabut. Bar niku kula dipolong gantang dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece samber bathuk kula. Mek ngenten iki man. Ngenten iki. Kula wis kalah. Gumun kok aku ya. Kartomarma iki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju inggih man. Mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji isin kula man. Swatamane anak pendhita ampuh kok ming di tangan siji karo Antarja. Asem. Sencaki dudu. Ketemu Gatotkaca. Salah. Antarja luput. Ayo beden coba man. Ora ngerti Antaséna. Kula ketemu Antaséna niku wis ati kula wis telatapan. Mesti modal kula. Ning kula wanek-wanek kula antem diel-diel ra apa-apa. Dhek balik kula antem gencengel diel-diel gak apa-apa. Dugang cangkem kula man. Cangkemmu engko diel wonten kula telatapan nganti bengok slobat. Wah! Dibampet ngangge sikil cangkem kula. Slup. Legi. Oh. Entuk dina bal gawe ketape no Mbak ora ngerti aku. Ngletak candha awak kula cek buanting teng lemah. Duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Nika. Kalah. Mundul. Ah iya. Antaséna bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku isin. Aku lho kok biasa, Man. Icin apa nggo icin nyatane kalah kok icin. Ala ya mundul mangane modal. Mbok ya wis niku wau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso ya wis. Klungsuk-klungsuk nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Musuh Antaséna ya padha. Ora sembarangan lho musuh Antaséna niku. Ora saben wong wani man. Lah sampeyan sing tuweke lawani kok. Muni wani ngono tak undangke wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang mung isane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae isa. Wedhus tenan. Wong tuwa dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Kalau tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengguni. Pinuwun? Maju ora le? Mungsuhe. Sencaki ana. Gatotkaca ana, Antarja ana, Antaséna ya ana. Are milih sapa? Waduh. Abot kabeh man. Terus pun sakit-sakit kula dateng niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Wis ora usah maju Cit, wis aku malah mangkel aku krungu suaramu Cit. Lha mulane niku pun ora rasa maju. Dur, Nun. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih.
ning sak madya mawon lho nek kalah ya mundur ora usah dipeksa gawe lega Kakang Penemban Durna nggih Antasena Pakdi Dursasana ya bapakmu wae gila karo aku apa meneh kowe ming cendhenge ayo kowe ngejak apa sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho Di ana tembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira ayo jajal wae piye nek bapak kalah monggo ning anake emoh nek kon kalah karo Pakdi Dursasana aten nek dinyek wong sak kewagon aku Antasena kok kalah karo Dursasana wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro ora minggat candhak sirahmu gedruke nang lemah mecotot utekmu waduh kok luwih medeni kowe ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh yo sing dadi nyatane oke ayo jajal-jajalan yo halo apa halo Jotos jiwit banting pekal wedi marep tak mungkur ayo antemo legane atiku ngono ojan Antasena jan wong edan wong gemblung aduh iki piye iki menungsa kok diceblokke nang lemah kapok ora kowe rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banting. Aja tos kene iki sing ngrasake mangkele ra jamak-jamake. Ngantem banter pri paksa jamak-jamak kok ming dibanting-ting. Ayo mudar kowe ning ngono. Ora iki ra iso metu aku. Wis ben ning ngono wae rasa metu malah suwe kok. Mangsane cucuk kok ya. Antasena iki dicabut. Dicabut piye? Karena dijabut ku ucul dhewe. Oh, edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget eling undang. Pamuan. Kenang apa, Dur? Cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming cabute dadak sambatan. Nyatane kaya ngene iki, Wan. Wis meneng kok. Aja ubah kowe nggih. Ngene apa iki? Sajake jero tenan iki, Tur. Tak angkat obahe ora. Diugak-ugak sik, Man. Men saya enteng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Lah, ora rumangsaku. Ini rati ngenek niki lah. Ora rampung-rampung. Diangkate sing nenek. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe.
ngerti lagi diceblokke urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Nun, ora entuk ro sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten jabuti tak ajar ceblokke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilongko wae. Mutar kula wani neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man! Oh sikik to tak stope. Ora usah kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlides silah kula, Wan. Kakang Durna. Pripun, Dik Pate? Mang mriki. Lho, Drasasana kaya napa? Niki diceblokke Antasena, Ngerkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora pati ndukok mana. Enggak. Oh, wis. Ngati-ati sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek mboten nyawi. Rada. Aduh. Kok pedes to niki? Dik Pate. Pripun? Sampeyan salah le nyekel rambut. Niku dudu rambute Dursasana. Oh, lah mula kok cendhek ora. Oh, suwun man. Suwun bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun-pripun. Aduh pripun nih Kakang Durna. Oh, nek nganti gakar-wikar kula sing didukani, kula tak adu arep karo Antasena. Aku njaluk kanthi banget. Mbaya mulung atimu Senjaki sagedakan iki wae, ora usah dadak werna-werna. Aku ana wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembukan sing apik-apik Setyaki, aja kowe aja mepalangi Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergo ujaring para pinter sak ala-alane manungsa iki sing ana apike, sak apik-apike manungsa iki mesti katabetan rasa ala. Kuwi mesti eneng. Mula nadyan kowe sengit karo aku, ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Ndarawati. Mati aku. Majlik. Majlik, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo Wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep apa dikaya ngapa iki eyangku. Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Majlik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Senjaki. Antasena. Piye, Mbah? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Padha kungger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Majlik mundur, mboten. Mundura, mboten durung tutuk ning ngajar Durna. Iki mbahku Majlik, ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Majlik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu? Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Konjur sampeyan dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampeyan kaya gawe martabak. Dindanake. Wes. Majlik kudu duwe rasa welas asih. Majlik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore
wani karo wong tuwa sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah kene marganing patimu bangga ta ayoni rekake arep purun. Sengkune pancen celeng tenan. Ngerti kene diajar sampean dhewe konco dikarat sampean. Dhewe mate dunduri mawon dhewe mate. Omyong ambreng kadi karunaning kasose yane marga memalat kumdo sang gondo astrat mojo Setyaki wonten timbalan aku ngaturake panupun lho kok ora Budhawa sami-sami. Dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Ngamarta. Lho kasinggihan mekaten. Aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe remo ning Ngamarta ya Setyaki. Gawa Prabu badhe tindak dhateng pundi? Nyagui kelawan dawuh pangandikaning Kyai Prabu Darma Kusuma aku ki nan ngupaya menyang endi Waragil Pandhawa ya kuwi adhiku Si Sedewa. Lho iki. Lajeng kundur paduka mbinjang menapa yen wis bisa gandeng kundure adhiku Waragil mestipun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta. Lho iki ngestaken dawuh sembah kula ngendharaken jengkar paduka Kresna Werkudara piye apa aku dikebarengake melu Yayi si adi lenggah kepenak bae marang Praja Ngamarta iki dadi kewajibaning pun Kakang. Yo pandongamu wae aku bisa ketemu karo adimu Waragil tumuli iso tak kanthi kundur marang Praja Ngamarta. Mung tansah memuji kersaning Gusti muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon. Pun Kakang budal. Yo Kresna kakangku. Sesintenan kepro kepincan suwe-suwe menuju rono bangkit nagrah kang irama sidra saya laptop sumandit kaliwin kunjang iku sanyatane kunjang sarep binangun mung dharma naluri kineta muni nirangga yerangan rasa
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut ambrekanggeng awita dedenceng dencengan ya jagat mangestungkara sodhe selikur dina. Tobat, tobat. Jaramaya wonten dawuh Pandya-Betari. Tatanan Marawati bala baju barat aja ning padha saur manuk. Merga dina iki kayiwanganing dandang mangore. Ya kuwi ana titah nyang sowan Ngabiyantara ora pangling Begawan Durna Jaramaya. Kasinggihan mekaten Pandya-Betari. Dumunten sak mangke kula aturi amiji dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan dandang mangore. Durna padha kanthi rarja sak praptamu kulup Kumbayana. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya-Betari. Nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk. Iya Begawan Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Kumbayana. Kula pun tinggal jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Mugi ampawahana kabagyan ing gesang kula Pandya-Betari. Begawan Durna eneng apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Gita ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca. Yastunipun namung badhe munjuk ateng ngersa Pandya-Betari. Lerekipun atur kula menika kala wau. Sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Pandya-Betari. Supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya-Betari. Lire piye tine sira matur ingkang kaya mengkono? Oh nggih. Amargi dinten sakmangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bilih Jawata menika badhe matedhakaken kanugrahan inggih menika wisnastan Wahyu Setyawacana. Monggo sinten ing kedurungan Wahyu menika kala wau? Menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalindra saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih. Titis pangandikaning Nalindra titi ing samuka wis lir. Iya Durna.
Monggo nyatunipun kula menika dados pujangganipun para Sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan Wayu Setyawacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu, sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh Wayu menika kathah lan ingkang ngawrat mboten sanes kejawi namung Natandrawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Monggo nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Natandrawati ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari Ngastina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Natandrawati tasih sugeng wonten ing alam padang tasih gesang. Artemtu kula mboten badhe kasembatan gayuh Wahyu Setyawacana menika kala wau Pandya Betari. Mlengking saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Natandrawati parantine gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Betari Durga wonten sukala lan ing penggalih. Mitulunge dhateng jasad kula kados pundi srananipun pados Paduka saged mboyong Natandrawati wonten ing dandang mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun Natandrawati menika Pandya Betari. Kagat risang kapirang ore nangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati tobat lah kok dadi kaya mengkono kang dadi aturmu mongko Natandrawati iki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi angel dijangka patine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kepengin mateni marang Natandrawati. Ya ta gandeng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang dandang mangure. Nanging mengko yen tekan dandang mangure aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna. Mangke menawi bab pejahipun Natandrawati kula ingkang tanggal jawab. Kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang pesagah mejahi Natandrawati. Yen pancen kaya mengkono, sak jagat alat pramudita iki ingkang diajeni dening Natandrawati lan Natandrawati Kresna ora bakal wani kelawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula tira semengko aku tak memba Nata Mandura. Wondene Jaramaya ndak dawuhi supaya memba Patih Mandura ya kuwi Pragata. Mengko ngendi ketemu marang Natandrawati? Bakal ndak kanthi prapta ning dandang mangure. Yen lumrah Natandrawati ora bakal nduwa marang keparange kadang Werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna. Lole. Kancak mleguduk suwalu gembol sumarante semalole hawala. Menawi setra mekaten Pandya Betari dinten sak mangke monggo kula trisalen wujud dados Natandrawati. Panginten kula Natandrawati mboten badhe saged nduwa dhateng paringipun ing Raka Nata Mandura. Maragage sawangen Begawan Durna aku tak salen wujud Nata Mandura Durna. Sri Baladewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Jinawi
Aduh mboten nginten babar pisan. Jebul sampun wujud nata mandura kados mekaten Pandya Betari. Begawan Durna iya. Jaramaya wonten timbalan. Aja wedi kangelan sira gandya wujud kaya Patih Mandura, Patih Praguta nun ngestaken dawuh. Kanthi kaya mengkono ora bakal ana Subriya, Ratu Ndarawati ora bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Inggih ngestaken dawuh sinuwun. Suwalu gembol sumorante marem raos sing manah kula kanthi wujud kados mekaten menika Paduka Pandya Betari boten badhe saged duwe napa Ndarawati boten tentu saged andha dhateng keparengipun Paduka Pandya Betari ingkang sampun wujud nata Mandura Praguta wonten dawuh sinuwun bantu kelawan Begawan Durna mboyong kelawan kadangku Taruna ing Ndarawati Yai Prabu Kresna ngestaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ning Dandang Mangure. Tak golekane adhiku Ratu Ndarawati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoga. Kanthi cara mengkono ora bakal bisa Yai Prabu Kresna wal saka jroning Gendhoga. Mengko Gendhoga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangure mung kari mateni Ratu Ndarawati angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Praguta wonten dawuh budhal dina iki sawawi kula dherekaken lho. Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengko surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kulungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati
Niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sapiturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wanteng bumi Rotawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadhaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku. Ya kuwi Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik kene donga engkung ler wowo sing pine panca apa toking ayam wono Mas Tunomo Sidam Skaring Bawana langgeng Kakang Rada menawi iki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang.
Tumuli ngatimbalana menapa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah kulun Dwarawati. Tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula akan sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro. Pukulun njumbuhaken lan sasmita ingkang sampun kula tampi. Bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika ing Nastan Wahyu Setya Wacana. Mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika Wahyu Pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinampiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miat tangening kalanggawan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing kayiwangan nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah midhanget aturipun Mata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli oncat sak temene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samangka teka oncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna pripun Di Kakang Narada kula mboten saged matur menapa-menapa jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Dalah Kresna sampun kekayalan sowan dhateng kayiwangan. Ewa dene wahyu oncat sengganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampan menika Kakang. Guncang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setya Wacana. Setemene aku wis krasa nanging ya sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan nang angganing Nata Ndrawati dene ora aku wis nglenggono lho. Ora pancen Koko Prabu Mandura kok
karo Kakang Patih Pragoto mongko adat ingkang lupya wis lakon Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragoto mesti ora keri gajah Puspa Denta lah kok iki ora nitih apa-apa lah dalah tanggap Nata Ndarawati nalika semanten pus punika bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud Nata Ndarawati Yai Prabu Yai Prabu Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladala Kresna lha kok Siati mapan ana ing kene iki wigati napa iki Koko Prabu estunipun boten wonten menapa-menapa namung upaya dhateng kadang kula pragil waladala wis entuk gawe inggih derek aja kendhat gare Siati Mbudidaya supaya iso pinanggih kelawan kadangku ragil Koko Prabu kasinggihan Kresna wonten maring adhawuh malah kepasang yukya katuji ngenudipun Kakang ketemu kelawan Siadya ning papan kene ngerti yo lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana Siadya wis prisa nalika semana bapa penemban Durna Suwanana negara Ngamarta bakal mboyong marang Siadi nanging cabaring gawe tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Siadi Kresna kaya aja selak yen kowe wani duwa keparengipun Kakang apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura nggih sinuwun kula aturi mbangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna wah dalah bakal nampa duka mrengaten monggo Koko Prabu kula dherekaken gosik supaya ingkang rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa Siadi manjing gendhaga wae ngaten Koko Prabu ya inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilahing Mastunama sidam skaring bawuna langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setyawacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setyawacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwa mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setyawacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane Kakang Semar, kula
kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to. Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwastu. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa bangun marang kasatriyanku. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki bangun kasatriyane Ndara Sedewa. Kanthi srana Ndara Sedewa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Bangun ki ora perlu fisik. Bangun ki batin ya kena. Iki bangun batine Ndara Sedewa. Iya Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjo. Iya, Sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripik. Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa. Pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi. Siadi tindak ngendi? Nggih, dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho, ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun Koko Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sedewa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna ning kowe aja kuwatir ana coba sawangen gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa kula piyambak mboten mangertos kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura gampang banget nggo ning ngrimo marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi tak kon mlebu jroning gendhoga dheweke wis mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Lho, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Batobat, mula tak bukake tontonan Begawan Durna. Das pundi Pandya Petari, das pundi? Lho. Batobat. Lah kok arti ora digamana jroning gendhoga kok isine mung sumping. Lho. Wonten gendhoga isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur ora. Sumping kok ya sempak. Durna ya ora krungu isine sumping. Nek ngaten dipun apusi wae.
kakangku. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajai dening Kakang Semar. Dipol, pripun? Tojak nendi? Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine. Inggih. Sampun dipun dukani Mas. Ora. Wah, bagus. So junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah ning hitungen suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe nae dhewe. Nggih. Wis entuk wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa? Baleske. Kene iki rawani bales nek aku sing rasa bales rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi. Inggih, ngestaken dawuh Mas. Dinata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalangku nggonku gawe Wahyu Setya Wacana. Leno mripatmu Wahyu Setya Wacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukalima. Nata Ndarawati, ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngestaken dawuh. Madang ngejak akad tumunguk-munguk paneng sapucaking pukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung lakon lek kula mbangun kasatriyanipun Ndara Sedewa.
Iya Semar. Kok ora kasatriyanmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe mbangun ngene wong liya. Iya. Sing wigatipun tekan ngarepe subuh. Iya. Purnaning gati sura Sudraja ingkang rat suwuh brasta teng aping ulah Darmastuti rayu sami makarya hayung samya pinanggi ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.